mongso seneng sak jroning atiku. Nanging yo Ran. Piye, Kang? Mengkone aku iki rikaya sithik ngojo paido yen ana berah. Yo mengko disimpen ra kaya ngono. Aku kira yo ora Oh. kaya mergo kon taping ati teman srek ati. Srek. Eling nalika semono aku tau nembung lan kowe. Rene. Mbok menawa kowe lali tak elingake. Biyen sadurunge kowe omah-omah. Yo. Lan bojomu Ranto aku rak ya wis nembung seneng lan kowe to. Pancen bener, Kang. Ning pepuntane apa ni? Kowe nampik aku gawe wirang aku teman kontak lah saiki ora ketang kowe wis omah-omah srek mergo weruh kembang mayang nyang dhuwur gendeng durung wae garing lho jebul wong sing tak tresnani lagi wae temanten anyar gumun aku ni biyen kowe durung omah lan Ranto. Wih, bodimu ora kaya ngene lho. Ning saiki bareng kowe wis dipek bojo Ranto, bodimu tobruk. Putih mulus kaya sapi Brahma. Nih, mula saka kuwi ya. Ora ketang aku ora oleh rawani. Tak enteni randamu. Ning kene aku takon lan kowe sepisan meneh iki. Aku seneng lan kowe. Ora ketang kowe wis omah-omah, tinggalno kae bojomu Ranto. Lho, wetingane bojomu Ranto ya bae. Nganti kowe seneng kepati-pati gelem omah-omah. Ranto kuwi mlaku wae ora teyeng. Bendino cekelane pacul, sobo ning Tegal, beda lan Singopati ini. Kowe besok tak mulyakno mergo apa? Singopati iki blandar dadu. Blandar dadu kok seneng teman, Kang. Lho Ranto ngelamar kowe, ora diablok duit beda. Yen to kowe gelem tak lamar, tak tukoke kalung sing bobote 14 kilo. Iki lak ya dia guluku, Kang. Senajan Kakang Ranto iki anake wong ora duwe, aku ki ya seneng. Aku seneng. Ora bedane Ranto lho ni. Kowe iki piye to? Ibarate yo ni. Tresnaku sing tak tujokake kowe. Iki pindane kamera. Roh kamera kuwi. Apa iku? Kamera tembung menterenge yo HP kuwi. Kok iso kaya Mung fokus kanggo kowe, kanggo liyane ngebyur cahayu. Nanging aku ki ra seneng karo sampean, Kang. Kakang Singopati sampean ki lak ya wis tak omongi bola-bali. Tresna iki lak ya ora iso dipeksa to, Kakang. Nih, pancen bener. Bebasan sego wis dadi bubur. Ning watake Singopati yo. Aja meneh kok bocah prawan. Sing duwening bojo tak senengi. Bojone ngamuk wong tuane sak mara tuane ora trima. Loh, kelakon ndak idak-idakni. Kuwi watake Singopati. Aku wis mangerteni, Kakang. Nanging piye meneh aku ki ora tresna karo sampean. Sampean ki lha ya wis mangerteni. Yen aku ki ndeni bojo to, Kakang, mbok ya wis cukup. Jagat ki lha ya digelar ombo to, Kakang. Coba golek karo wong wadon kene. Jagat digelar ombo nek iso watake Singopati. Jagat tak emperi. Sapa wae sing tak senengi kudu gelem dadi bojoku ni. Yen ora gelem? Ora gelem yo kowe aja takon dosa. Singopati ning nggunekke ilmu mendung. Lho ilmu mendung.
kandhani metengi. Piye? Sampeyan kok malah kaya ngono to, Kang? Ya wis cukup. Aku tak seneng karo bojoku. Nih. Iya, Kang. Aku melas lan kowe. Kowe iki jujuring bocah ayu. Ora trimo Singopati. Yen to kowe mengko urip keploro. Nemai bebasan sing lanang nyekel teken, kowe kon nyekel bathok turut-turut saben omah mbok nggoksi tegese ngemis. Kowe yen entuk lan ranto mbok tutuke omah-omah nganti tuwa ora bakal kowe mulya. Mula tak jaluk ya ni. Aku mau ya Kakang. Wah, kok semoke ngene. Bondo mateni digoleki to Kakang senajan Kakang Ranto ki ra di apa-apa nanging aku ki tresno. Kuwi diapake ranto to bokong ngomong ngene to Nini. Piye to Kang? Sampeyan kok ngono? Biyane ora ngene lho Ni. Biyen piye? Sause kowe dimek-mek lan ranto bokong kaya Lho bok. kowe kok bojoku dhewe kok. Wih. Rambute ngebang bakung bathuke nyelot endane alise nagal sebesar mripatmu lindri-lindri lho. Ayu darahmu nyengkir gajeng nganti tumekaning pucuk kencet bundel kaya binubut. Semok Yo wis kok Kakang. Yo ora mari-mari sampeyan iki. Tak golek nang pojok kene sing toblok belakang lho. Ani Piye Kakang? sambar gelap mateni wong panase kaya ngene le. Rodok rene. Yo peti. Aduh. Sikilku meletek rasane iki. Piye Kakang? Sikilku rasane meletek. Panas. Lho jebul sampeyan ki wedi panas. Ngene ya. Piye Kakang? Redene aku senembung alus lan kowe. Lali-lali tak eling. Pisan meneh watake Singopati alus bisa. Kasar wis dadi penggawean. Yen ning kene kowe iso nampik sing kaping pindho. Aja takon dosa. Aja takon dosa kowe tak prawoso, tak odol-odol, tak mut, tak dilati, ora ono sing nulungi kowe. Apa iku Kang? Dimo didilati ki apa Kang? Kowe pengen jajal? Apa? Kowe ora tau dingonoke bojomu? Apa kuwi? Nek ora mengko kurangan mulo gelem ya. Gelem ta ora? Apa Kang? Ayo. Diapakno mau kan? Aku ora diapa-apakno Kakang. Nanging kurang ajar. Diapa-apakno iki mau. Aku arep diprawoso. Apa diperkosa Kakang? Wah. Kok kebangetan temen to kowe. Oh, Singopati. Kowe iki piye to? Kowe ora wis ngerti yen Rani iki dadi bojoku, aku lagi temanten anyar. Lah kok ning omah aku mbok jotosi. Langsung kok tinggal lunga bojoku mbok glandang. Karepmu piye? Pak, nalarku wis jangkep. Aja kowe tutur-tutur semuji pindaning Brahmana. Aja kowe kandan-kandanan Singopati, ora bedaning pandita. Aku iki menungso lumrah. Sing milik gendong lali lan luput. Ning kabeh luputku tak sengaja. Mergo aku seneng lan bojomu. Lho. Wis mbok pikir apa urung kok? Lho kene ora. Ning aku matur nuwun. Matur nuwun. Biyen bojomu urung tepung kowe. Iki langsing. Regene kelakon dadi bojomu. Wis saiki wis tobrut. Rani. Sabar gelap kowe ya jiming-iming aku lho. Kok imeng-imeng iki bojo-bojoku dhewe lak ya beta. Kowe mau jare kepengin tak dilati. Rumaksamu permen apa? Dilati. Oh, ngene wae yo. Api-api anaten. Api-api anaten. Ora ketang kowe wis temanten anyar. Kelakon sautuwe Rani dadi bojomu. Pancen bener. Ndak jaluk ya. Rani ulung kelan aku. Tinggalno Ranti to. Lho iki ora barang ora apa bojoku ya menungso kok dadi bojoku arep kok jaluk. Ora entuk. Ora entuk. Gampang to. Ndak jaluk
tak silih. Loh? Sileh. Silih seminggu wae. Iya kok Kanjeng. Bojoku Lakon jangkep seminggu tak balekke kowe. Maksamu kok. Tak gaweke anak kowe buruh ngomong, angge-angge ora Aku ngono. iso gawe dhewe ya Kakang. Maksamu. Maksamu. Ngono. Wes, cukup wong semono embungmu. Ini ora. Wis, reh dening bojomu mbok kuwi saiki pepuntone rembug ora ana liya. Kanggo nyingkirake wong sing tak tresnani. Kudu tak pateni supaya ora dadi watu sandungane Singopati. Kowe lan Singopati kudu gelut. Kaya ngono, pancen. Ora kok jaluk, aku kudu wani karo kowe. Mergo apa? Rani iki bojoku ya gebundelen ngati. Nganti tumekaning pati bakal tak kukuhi kanthi sak lembaring nyawaku. Ora ento. Durung ngicipi kepelaning Singopati. Loh, tanganku tumiba nang dadamu ras pali gawe kamu. Tak sembah itu pikiran. Wes yo Kakang. Aduh. Iki sing lara Eh. Kakang. Kurang ajian. Halo. Mati kacau Kakang. Hei, Jadi apa to? kowe aja cuek-cuek ati. Kene apa? Bojo-bojoku dhewe. Ayo, Kapak kira apa? sisan gawe. Sisan gawe. Mateni wong iki panas ya. Ayo. Tak kene paman kene. Ayo. Sampeyan iki piye kok dadak aku masih digoneli panas. Yo, anakmu iki Singopati kae lho. Lah, sampeyan iki piye to? Sapa gunjani aku? Anakku rene yuk. Jane ki sing kandhane anak aja panas-panas. Jane panas bisa nggowo. Loh, Oh, bener, iki Mbok. piye, Mbok? Kaya mangkono. Sampeyan iki piye to, Pak? Lah bojone sing kene kok malah angsuran karo kono. Kuwi ganjel awak. Jane ono apa? Ya ono apa? Kene aja aja ngiyuk. Piye iki? Panas, Dik. Panas nyambut gawe. Singopati, Pak. Iki aku ning omah karo bojoku Rani. Wis seneng-seneng. Lho, aku dijual terus bojoku digo mlayu arep diprawoso. Ora oleh. Aku seneng bojomu ora oleh. Yo ora entuk. Mboke tak gawe. Ayo aja sampangan ae. Wis seneng kae. Seneng rane, Pak. Wah, kowe kok pinter milih. Andani, saiki dadi tobruk, Pak. Iya. Biyen bodine langsing, saiki bokonge sak gong. Jane,
Coba dimek-mek karo Rantawa. Tak mak-mak ya bojo-bojo. Anakmu kok kurang ajar. Lah timbangane kurang mangan. Tandak-tandak rawut ora kecekel anake mboke. Ora apa-apa. Aku tenan lho, Dik. Wong biyen kowe ya ngono iku nom. Apa-apane sesare? Anakmu kuwi kandhane. Apa? Wis tak entuke Ranto. Apa kurang wong wadon? Lah, Aku tak takok. Nggih. Ngono kuwi sing ditular sapa? Wong kowe ya ngono padha wae. Apa sampean yen ngono, Pak? Wah, gak tekno lambene. sampean iki ngoten, Pak. Ora Wong sesuk bocah dadi nganten. Ya cabar perkarane ngantene wedok nduk colong. Loh. ora biyen. Lah iya. Lah saiki anakmu dikarepno anakku ora idep. Loh. Digodhog pateni. Kowe wis bojoku, Dik. Wis dadi bojoku. Wis dadi Bapak nang kene. Ono apa iki? Kira adimu to, Ran? Ono. Cilaka, Pak, cilaka. Cilaka apa? Dik, Dik. Ora Kowe apa-apa, nangis Dik. dinta. Sampeyan kene ora apa-apa. Jare ora apa-apa. ora kok perkara ora apa-apa. Suwe-suwe sikilku kok kudu ngelak. Ya padha wae rumah Saking samu. panas. Tenang elek. Apa? Cilaka tenan iki, Lek. Ono apa? Ono apa to? Ono wong pajang ngamuk-ngamuk goleki sampean, Pak. Lho, Wong pajang. Waduh, iki piye, Pak? Piye, Pak? Iki, Pak? Wong pajang. Lanang iki lak lanang nek karo sucian lawan. Sang Kanjeng Pangeran. Rame-rame geger. Apa ngerebut apa ini? Niki anake kewu. Anak kula niku ra wis duwe bojo. Lah kok ajeng dirampas kalih anake Sing dhewe. salah iki kowe karo anakmu. Salah. Salah anakmu ayu. Sing gawe kowe. Awur tiru bapak ya ayu. Ayo. Kowe iki ayu to? Kowe iki ayu. Iya. Layak. Kok ayu sampeyan iki? Tiru Simbok lho, Pak. Tiru bojo. Sikut nang ora. Iki. Inggih. Maju. Inggih. Matilah. Dijelingan. Inggih. Rikala Yai Penangsang. Tanding kalau Yai Sultan Hadijaya. Inggih. Cara ketok bundut sing bener sing Lurusno. Tulungno. Kok nek kleru terus. sing bener Yai Sultan Hadijaya apa Yai Penangsang? Inggih bendoro kula Kanjeng Adipati. Aku iki tak iki dina dadi wong bodho. Sing bener Yai Penangsang. Inggih. Mestinipun ing jeneng Sultan menika bendoro kula. Mboten kok tingkir ya Adiwijaya. Dadi piye? Tandhi Yai Penangsang karo Yai Sultan Hadijaya. Kowe nderek Yai Inggih. Sultan pun nderek Yai Penangsang. Panggih bendoro kula Kanjeng Adipati Haryo Penangsang Pangeran. Aku mundut. Inggih. Aku mundut. Soreng. Rono. Aku mundut. Niki dina palunggan ingkang Sultanan Pajang ingkang lenggah Yai Sultan Hadijaya. Acari tembung Pamanasonudin. Sing menang gaduh palang ganti panjenenganku. Mereka turun Romo Batirus. Leres. Ingkang pas jumeneng Sultan wonten ing Pajang menika nyandalem Kanjeng Pangeran. Mereka aku Bapak Raja Ibu Ratu. Tos Itu harus tingkir. Tingkir anak kita kenongo mung kayane wong tuane nyambut gawe ini nyangkul pacul. wong pandhegal. Ngelang arep undi keranjang. Leres. Ora patut. Boten. Neng apa sebabe kowe iso lenggah gambar?
Ing Kesultanan Pajang. Niku ra saking rekodane wong Pajang. Licik. Ngono. Inggih. Dadi kowe nyalahke Hadiwijaya. Terus lho. Kae kanaman kae rene. Lho. Yo. Nah niki anake kewuh. Singopati. Niku tiange. Niku tiange. Tempat kene. Kula nyuwun gesang. Kula nyuwun gesang. Mati opo butuh mukti. Kula butuh gesang lan mukti Jeng Pangeran. Yen aku gayo kamukten ing Pajang. Welo Sultan dijawab pembelaan. Kula badhe nyengkuyung dhateng Jeng Pangeran. Wetenan. Nggih. Ora goro. Boten Kowe goro tak ketok lambemu, tak cukil. boten lahir batin. Boten kula boten goro Jeng Pangeran. Oh nggih. Nggih. Kula hadir Jeng Pangeran. Amit nggih. Boten boten Jeng Pangeran. Sampeyan galak. Sapa jenenge iki? Singopati. Anak Singopati. kula niku. Oh anak sampean. Nggih. Kabeh wong Kaselo. Iki padha ngenes. Terus Kowe bisa mulya. Yen aku bisa gayo kamukten ing Kesultanan Pajang lengser paling paman Yai Sultan Hadiwijaya. iki. Pusaka Ngaasta. Yen kepengin mulya, aku njaluk patine Sultan Hadiwijaya. Aku sing jatuh iki. Ora. Boten. Semateni Sinaos saurat kados menapa Jeng Pangeran. Kula badhe sagah Jeng Pangeran. Manseseni, iki. Hanuman, Talkus, Singopati. Singopati nyedani Yai Sultan Hadiwijaya. Iki. Besok tak angkat derajatmu, tak tambahi bayaran. Kowe betah-betahno ya, Le. Nek kowe betah ning kene, berapa sing minggat ya, Le? Kok sampean sing minggat, Pak? Singopati, Kula Jeng Pangeran. dekatimu. Tak ranti, ojo pisan-pisan jebali. Yen durung bisa nggo bukti, nyedani Yai Sultan Hadiwijaya. Pangestunipun Jeng Pangeran. Pangestunipun. Penak sampean kok sampean bayaran. Kancamu ora entuk bayaran. Betahke bayaran Pak. Bayaran rekoso kon mateni Sultan. Arep ndaki bayaran. Alah. Pak, Le, yen aku sing arep tumuju ana ing Pajang dhewe ya ora wani Le. Mani Kang. kowe dhewe ora apa-apa. Kok tangane gembulan. Jare jeger Tenan, Pak. Kowe tangane gembulan. Lah jare bapak biyen ora iso. Kowe iso nek mlebu ing Pajang aja sisih wetan, Le. Aja mlebu sewetan. Sisih kidul kulon. Oh. Biyen bapak tau ngerong. Isih ana tipahe, Pak. Isih. Oh, iya, Pak. Ning kowe lewat kono, kowe langsung pat lingane. Langsung. Oh, ngoten nggih, Pak, nggih. Tapeni langsung. Iya. Ning tempat tidure Hadiwijaya. Piye? tidur kok, Dik. Ora apa-apa ketoprak saiki. Ora sepeda motor, ana anu sembarang bebas. Bete ya, Dik. Ora sepringbat barang bebas kok. Jebul awake dia dimboi bayaran. Alah, ora dimboi ora apa-apa. Ngene. Wong iki kaya Apa? ora usah mikir bayaran. Penting dijak. Yen perlu urunan anggere waton Ngono ya, Pak. Sampeyan iki trimo. Urunan piye to, Dik? Lho, aku ngono nek karo pamude. Mosok kon Rasa sikile digawe bayaran ra apa-apa. Angger Angger jentok. dijak, dicetok melu. Nek perlu kon urunan gelang. Wah, jenenge malah sambatan iki, Pak. Ate ora lah. Oh, piye sampean diakali. Sambatan kok terus Budal tindaran
banget deh, Pak.